Piye truk presake ora? Celeng-celengan ning ndas go ngasine. Nek ora lunga keson Jombaya aku. Edian anak. Wah, cilaka iki. Guyon nek ngene iki ngapokke gah aku. Nganggo plak-plak. Wah, mun joto ya ora. Ben mlenthuk. Kapok ora. Pindah tempat duduk. Ngrekoso ora. Iki janggute iki neng kethu. Oh iya. Tak kira nek pager ndasmu. Ameng janggute bature kok neng kethune pendhita. Ayo ora sengaja kok, Mbah. Ampun sok kaya ngoten niku ora. Bratasena piye? Seneng-seneng ketemu mburi. Putu Kongger seneng-seneng ketemu mburi Ngendraprasta Wanamarta dirampungke. Wah, ayo Lestari TV Kabudayaan Nguri Kabudayaan Daerah. Den, ngopo? Kok neng kali ngopo? Wah, wedi karo Arimbi. Ning Satria iki ora neng kali ora. Timbali mriko Kang Ibu. Wegah. Gila aku. Arimbi pun mboten nonton. Wegah. Wis dipek Bagong. Ngapusi. Aduh, Madiriko. Petruk setan. Wah, aku ki Satria kok nggo aling-aling nguyuh. Wong nang pinggir kali ya samane. Wah, kok buleng ben. Niki mbiyen kesokan jarang Wah, aneh. Ya men. Sekarang nggone wong kere iki dibanding karo nggone piyayi ya beda ya. Oh. Wah, pamer. Ya mriko yo. Wegah. Mriko. Ditilek isik. Moh. Iya to. Yo. Nang kenang. Wah, niki lenggah iki. Kandhani kok ngeyel ra. Ora nang kono. Dhisik aku lho nang kene. Ngesuk-esuk ora. Wah. Ndi wetruk mau. Apa? Wah. Kok aku nek kelingan arep guyu. Lah napa? Kok kaya kutuk. Ya isa-isane ya semen ngono. Ya apa ben kaya nggone dhewe-dhewe kok. Weruh, Truk. Weruh. Arang lucu ngono ya semen ora ngono. Lucu kae dikang tresnani ro bojoku padake ora. Wah, Gundi Babu piye? Kowe mau wis sumpah. Yo. Nampa Arimbi. Yo. Ning kowe ngoncati sumpahmu, aku ora sudi ndek anak kaya ngono. Wah, Arimbi elek. Rupane nyrengengeh. Kersa mboten? Gah. Kersa mboten karo Arimbi? Moh. Tak weke? Ben. Tenan? Yo. Sekseni ya, Kang? Heeh, aku njaluk lho. Hus. Oh, ngawur wae. Njur njaluk ora di wong loro. Gak aku nek kowe dhewe malak kowe ora. Ki Ndara Arimbi kek aku wisan. Ndara Kunti, Ndara Arimbi diparingke kula. Dapurmu. Masa sok melu-melu.
njaluk tak sepatani dadi jaran. Ampun ngendika lho senenganira. Moh ora sembrono ora. Ayo. Ngopo ya tutuke umat-umet engko nek Petruk kowe bedal kaya jaran ucul. Dadi jaran tenan ngrekoso aku. Apa jaran kok pasangane ro kutuk. Ayo seram. Wah. Iki Arimbi. Endi? Iki. Wah, Kunti aja guyon. Kowe mbokku aja sok bebeda karo anakmu. Arimbi, kula wonten maring dawuh Gusti Ayu. Sida suwita anakku apa ora? Raden, kula suwita panjenengan mugi tinampi dados garwa Raden. Arimbi. Iki Arimbi yo. Inggih kula Arimbi. Wah. Perjanjian? Mbuh. Jarar keke aku. Wah, nyo iki tampan ora. Wis. Piye truk presake ora? Celeng-celengan ning ndas go ngasih. Nek ora lunga keson Jombaya aku. Edian anak. Wah, cilaka iki. Guyon nek ngene iki ngapokke gah aku. Nganggo plak-plak. Wah, mun joto ya ora. Ben lentrung. Kapok ora. Pindah tempat duduk. Ngrekoso ora. Iki janggute iki neng kethu. Oh iya. Tak kira nek pager ndasmu. Aming janggute bature kok neng kethune pendhita. Ayo ora sengaja kok, Mbah. Ampun sok kaya ngoten niku ora. Bratasena piye? Seneng-seneng ketemu mburi. Putuku ngger seneng-seneng ketemu mburi Ngendraprasta Wanamarta dirampungke. Wah, ayo Cahayu. Kowe melu tak jak babat Wanamarta hari iki.